Nyuwun sewu Mbak Niken pengawal hansip diberikan jalan monggo Mbak Niken. Ya coba, entong tang ya. Utekku saiki tak ganti kok. Iki lho. Apa to kowe? Nyapa? Lembar rogoh wong buri. Kowe rogo iku aku ngongkon maju diajak. Iki lho. Kanthi laku pitik balik damar Dina minggu sing tak tungtet aku ngatut kening tawang gung ger tolok wis to ki wong edan Kunjung penasaran. Oke. Tapi sama lucu lah karo Mas Andi gimana kono. Diomongi melok aku ora percaya. Wes tadi itu Mas. Cocok aku. Iki lab lho. Lep. Nerong dibalang ndas kok urung mandek. Rumangsaku kok apa ora bosen to ngono ku terus kowe? Bosen piye to? Ning kono ora ning kene kok padha ae, Senen ono. Rumangsamu ben lucu ngono iku ya. Rumangsamu sowan ning gone Malang iki. Ning omahe Pak Lurah Sri Tanjung. Lah. Si Muryanto. Timuryanto. Kok nyepelekne kaya iso-iso ngendang dhewe. Ki nderekne sapa to iki? Melu sapa rumah sana? Melu sapa? Iki kok melu Ngesti Budaya. Ora dijo laras paham ora kowe iki? Kaya pinter-pinter ngendang dhewe nyun sewu lho Mas Kang. Oh iya, ha. Ben ora dibaleni maneh. Iya. Rumangsane gen ketok menjila ngono apa piye? Ha, apa ben piantun kene ngerti lho pengendange hebat ngono ya. Kowe kaya ngono sik tetep kalah karo Wanto kowe. Nan kowe, nek pancen kowe pintere terekne omonganku. Pak Bambang tuku gedang. Sithik ya mesti Pak Bambang tuku gedang tak tugel-tugel ceblok-ceblok. Soe. Jam 4 kluget-kluget. Pisan kas le, nek pancen kowe iso bojone dalang PN Eh, apa. rumangsane bojone wong kok ditawake. Iki jelas ra iso Mas nek iki Mas. Piye? Wes tenang e. Pak, tak sapa Mas biasane? Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi yo rambut ning gone beda goblok. Terus nih. Kuwi jeng dalu Mas Kangko. Nggih, wis sing dalu Mas TB. Alhamdulillah Nggih. saged tinindalan kalih Mbah Lurah Sri Muryanto. Heeh. Kepala desa ana ing Sukawilangun. Pun ngertos kula. Kecamatane Kalipare. Alah mun ngertos ora usah dikandani Mbah Lurah Mbah Sri Muryanto kalih kula niku mun tepang sae. Tepang kok ngendi omahmu Tuban lho. Aja gawe-gawe iki ditunggone warga masyarakate lho. Kula niku nek wayangan teng Sumber Pocong mesti mampire teng mriki. Kowe karo Pak Lurah Nggih, plek soulmate kanca Facebook. Facebook ki apa? Facebook niku lho. Wah, ala Facebook to. Facebook. Heeh, kenalmu. Lho, kula niku nek Mbah enten wayang Mbah Sri Muryanto niku mirsani kenalan teng mriku dadi kanca akrab. Weh, ngono. Kula nek kalih Mbah Sri Muryanto nek teng mriki niku ora ben bengi ning ngene Soko ora tau mulih Mas tenan. Oh, Sumpah, ngerti. lho. Saestu lho. Ngerono ngopo? Teng mriku niku dolanan lato-lato. Ora ndene ngono, tekan kono barang iki lho.
menehi penyuluhan Oh. bahwa di Kabupaten Malang itu harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Saiki wis resik. Resik mergo saiki zamane online, Mas. Jadi mereka mun sepi. Lah iya. Alhamdulillah wah kula tinimbalan teng mriki gumun setahun jembleng serendeng, Mas. Sing mok gumune perkara apa? Daleme Mbah Lurah niki Heeh. dalang disulap dadi gedung. Ya. Niku mergo saking sugihe Heeh, iya. wayangan disalap tenggene alun-alun utawa lapangan. Wah, Heeh. kula niki nek main teng lapangan niki nggih seneng nggih sedih. Lah nyapa? Senenge kan mergo saged silaturahmi kali piantun mriki kali pare. Heeh, sedih. Sedih bingung golek nggon nguyuh, Mas. Mbok ditemplekne tembok kono tutuk-tutukke ngono. Nek ana uler piye prabu kok bangsane kok. Lah iya, heeh. Niki alhamdulillah saged sowan tenggene Desa Sukawilangun, Mas nggih. Heeh, iya. Niki nek ana pantun jenengan gawe pantun apa, Mas? Nek kagem warga Sukawilangun. Pantun. Nggih. Sukawilangun. Nggih. Heeh. Cara pantun jenengan damelke pantun apa? Jenengan dereng ndongakne kagem warga mriki lho. Lho aku lek wis ndongakne nggo temanten to, nggo Pak Lurah to. Heeh. Ning masyarakat jadi ndongakne. Nggih no. Oh iya, Ben oke. Komplek no. Boleh. Napa pantune jenengan? Pantune ana dukun Terus asale Surakarta. maksude Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga panjang yuswa. Lho. Ya secara iki apa jenenge kuwi spontanitas. ngaten niku ndongakne apik kok elek. Ya apik no. Panjang yuswa ki tegese dawa umure ngono lho. Ana dukun Hah? Asale Surakarta. artine Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga paringi panjang yuswa. Lho, ora ya apik. apik niku kagem jenengan ning kanggone masyarakat niki kleru. Kok iso kleru? Donga niku ora usah gawe pantun. Lah terus? Malaikat bingung. Nek saiki nek jenengan donga ndamel pantun, jenengan nek pas salat ngaten iki mosok budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main jadu ning pinggir alas kul audu biro binas. Ngoten niku bener napa salah? Salah nek ngono kuwi. Dongakne iki rasa nggae pantun cukup Cukup piye? dengan kata-kata muga-muga warga Sukawilangun tansah diparingi seger kewarasan, rezekine saya akeh, sehat wal afiat, tekan kaken-kaken lan ninen-ninen. Heeh, iya, ngono. Ngaten ora usah nggih pantun. Ya wong Jawa ki lek nganggo parikan barang to. Lah nek parikan jenenge Imam Surat mosok nggih parikan. Piye lek Imam Salat? Lah mau budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Elek ya Mas. Elek ya. Sowan teng daleme Pak Sri Muryanto dalam rangka napa Mas? Miwaha putra Marga Siwi. Ngrabekke putrane tunggal, putri tunggal saka penjelane Mbah Lurah Sukawilangun, Mbak Nadia sing jawab lawan Mas Taufik. Wah niki dokter nggih. Ha, Dokter Dokter. pikantuk polisi. polisi. Bribtu Muhammad Taufik Rudianto. Heeh. Wah, wis diloko ki Mas Taufik iki. Ngapa? Lho. Itu polisi to. Nikah kali dokter mangsane penak napa? Lho ya penak no lek lara ditambani dhewe. Niku lak perkara lara. Heeh, terus? Jenengan nek periksa teng gene dokter, Heeh. pesene pripun? Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Heeh. Karo pasiennya gapyake kayak ngono. Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Jajal nek karo bojone. Mas, jangan lupa ya 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Iku nek jamune tempe bosok karo botok tekek apa ngantasi. Iki cilaka Mas Taufik iki tenan iki wis. Tenan boyok masih kumat iki. Asli niki. Ah, sing penting nderek awake dhewe mboten usah nuturi manten. Ora usah, Mas. Mantene niku pun Sarjana. sarjana pun Heeh. pinter-pinter. Heeh. Awake dhewe sharing mawon. Oh iya, Kula usul. Nah, Usul ditampa monggo ora ya ora masalah. tukar pengalaman. Betul. Wong nyuwun sewu Mas manten elek-elek ngaten kula omah-omah kalih bojo kula niku nggih pun enten 50 taun, mbok menawa Sik cangkem lek ngomong umurmu iki lho pira? 35. Lah iya tekan 50 iki lho. Ngurusno nggone Pakku, Pak. Gendakane Pakku tak rabine. Barange sik apik lho, Pak. Iya. Oh, eman-eman lho sampe dikenek wong liya. Dados namung iso ndongakne Heeh. muga-muga atut runtut tansah reruntungan Heeh. dadi jodoh sak lawase Heeh. enggal-enggal diparingi putra-putri golek
Kencana. Kencana ingkang saged tata jalma nggih putra putri ingkang soleh lan solehah. Betul, betul. Diwenehi anak siji ya alhamdulillah, Ah. anak loro ya alhamdulillah, diwenehi anak 10 ya alhamdulillah. Anak kuwi padha karo rezeki. Ya, dawe para pinisepuh banyak anak banyak jahitan. Banyak anak banyak rezeki. Lah nggih jahitane nggih akeh. Yo akeh nek rasa diomongke. Alhamdulillah. Heeh. Dongakne napa mawon jenengan mau Wis komplit sore Mas tak dongakne kanthi runtut. sing wigatine siji Mas. Apa? Niki Pak Lurah, Mbah Lurah, Pak Sri Muryanto niki kan sampun jangkep anggenipun dadi tiyang sepuh. Jangkepe mergo Tugase wong tua niku wonten 3. apa Mas? Ingkang nomor pisan niku nggih niku maringi asma, nomor loro maringi ilmu sing bermanfaat, nomor 3 nikahne putra putrine lamun wis ngancik dewasa. Ya, ya. Niki pun luar, tanggung jawabe luar pun saged nikahne malah direjan-rejan digedhekne anggone resepsi manten. Heeh, ya. Niki nek mboten pratandane Pak Sri Muryanto niku piyantun ingkang ikhlas. Heeh. Angel lho Mas ikhlas niku. Ikhlas ki angel. Lho, Angele sepiro? gampang diucapne ning angel dilakoni. Contone. Lho, ikhlase jenengan kalih ikhlase Pak Sri Muryanto niku benten. Ikhlasan Pak Sri Muryanto. Kok iso? Jenengan iki keteke dalam tapi rodok gak duwe rasa ikhlas. Sik, omong-omong ra penak. Apa kula niki salah? Ya jajal buktekno omongmu. Mboten percaya? Hah? Jenengan agamane napa? Islam Islam mangger dina Jumat nglakoni Jumatan. Jumatan. Jenengan dina Jumat budal Jumatan. Dilalah jarak 10 langkah sampean budal saka omah, sapine sampean ucul mangani tandurane tangga. Apa yang Anda lakukan? Mangkat Jumatan. Arep mangkat Jumatan jarak 10 langkah sapine jenengan ucul ngrusaki tandurane tangga. Jenengan arep nglakoni apa? Balik sapine digoleki dilebokne kandang sik. Ah, sampean telat Jumatane ora entuk pahala, dosa sampean. Bablas Jumatan. Lho sapine sampean ngrusak tandurane wong, Jumatane sampean ora sah. Lah terus piye? Lah niku jenenge ora ikhlas. Nek ikhlasmu piye? Nek cara kowe. Nek kula Tak saged. balekne saiki. Nggih. Kowe arep mangkat Jumatan. Nggih, Nembe rong langkah sapimu mangani tandurane tangga. Sing tindakne apa? kula tetep budal Jumatan wong Islam kok. Lah sapimu mangani tangga. Sing duwe sapi sapa? Aku ora duwe sapi, kok sapine sapa? Wah, tak kira sapimu. Lho ora duwe aku sapi. Ngaten niku jenengan mboten ikhlas. Heeh, iya. Benten ikhlase kali Pak Sri Muryanto. Ikhlase Pak Simulyanto piye? Ngetokno duit ora mung sithik tapi gawe nyenengke wong akeh, ndongakno kanggo putra-putrine insyaallah iso manggih rayu anggone nglampahi nikah pikantuk barokah dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Oh, iya. Niku Mas. Heeh, kuwi berarti ikhlas sing tanpa dilambari pamrih. Lah leres. iya. La in sakartum la azdanakum wa la in kafartum inna adzabila sadid. Artine Sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene sing kufur kuwi bakal nampa adab sing luwih pedih. oh, Ngaten, ngono. Mas. Dadi wong iki kudu syukur, Nggih, kudu Mas. ikhlas Ikhlas. tanpa pamrih. Betul. Nek wong ikhlas tanpa pamrih, kuwi ganjarane apa, Be? Mlebu swarga lho. Oh, nek mene wong seneng, atine seneng, ikhlas tanpa pamrih. Mlebu swarga. Oh. Ngaten. Lah Lah jenengan teng mriki nggih senenge wong akeh mboten? ya gawe senenge wong akeh, berarti aku swarga Lho kok sik gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa tanpa pamrih. dan nek sampean gawe senenge wong akeh sampean bar mayang bengi kok ora bayaran ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, ora ikhlas ku neraka sing ngisor dhewe. Lah terus sing bayari ya kok ngisi Ah, bojoe sampean sapa? ora ikhlas neraka sampean. Lah sindes-sindes sing bayari sapa? Ah, iku jeneng sampean gak ikhlas. Loh, saiki tak walik, Be. Omahmu ndi? Tuban. Tekan kene ngopo? Lho, ngibur wong piantun mriki to, Pak? Ngibur wong akeh. Nggih. Pomo sesuk ora bayaran ikhlas ora? Ikhlas lillahi taala swarga apa? Lah terus kowe urusanmu? Nyapa urusan? Bekasane ora dibayar kowe ya ikhlas. Lho, ikhlas to, Pak? Sebabe Lah wis lunas lho. lunase dokokno Lah ngarep. sampean ora takon. Pak polisi. Baru mangsane. Jak geger ya ini. Kula niki kalih kanca kula Pak Demun, monggo mriki, Pak. Lho, sampean ora kanca kula to? Oh, peladen, Pak. Laden kok. Alhamdulillah, Heeh. sing penting siji, Pak. Apa? Mantene aja nganti pegatan. Betul. Jangan lupa bahwa keberhasilan seorang suami di situ ada seorang istri
yang selalu memberikan dorongan dan motivasi. Oh ngono. Mulane nek kalih wong wedok niku aja cetil-cetil. Ya. Jenengan saged sukses mergo ana dorongane seorang istri. Doa seorang istri. Betul. Heeh. Barokah sampean iso dadi sukses. Heeh, ya. Aja medhit karo wong wedok. Hmm. Jenengan nek entuk blonjo ngaten iki, Ah? niku upama jenengan entuk 10 yuta. Bengi niki umpama entuk 10 yuta. Ya. Niku jenengan tekan omah kekne bojone sampean pira? Langsung tak kene kabeh no. Lah sampean wong lanang cap apa to, Pak? Lho, jenenge tanggung jawab. Ngepet anake wong ya to, dimulyakne. Kene nyambut gawe nggo sapa? Nggo bojo. Ya aku entuk duit 10 juta tak kene kabeh. Cek to. Sampeyan iki karo bojo niku duwe sadurunge duwe hubungan apa? Lah wong liya to. Ya wong liya. Wong liya lah ngapa sampean kok ngopeni sampai sampean duit sampean kekno kabeh. Lah kuwi gen mujudake rasa tresnane wong lanang ning wong wedok. Dadi nek entuk duit sampean kekne wong wedok kabeh. Heeh. Niku kleru. Lho, kok iso kleru? Yo nek daringane wong wedok niku apik, dan nek elek. Oh. Nyuwun sewu. Heeh. Nek umpama daringane apik iso nyimpen duit ngregani kayane selanang iso barokah dadi manfaat. Heeh. Nek daringane elek apa jenengan ora menyengsarakan bojone sampean, menyesatkan. Nyuwun sewu bojone sampean sing ndi? Iki. Niki. Heeh. Lah iki jelas rusak bojone sampean iki. Raimu no. Lho, mergo sampean nyuwun sewu daringane gak kuat. Heeh. Lah nyuwun sewu lho. Wong wedok niku nek dikei duit akeh, mesti tumindake sing ora-ora. Kok iso? Mesti paling gak grudak-gruduk karo koncone sobo mall, sobo ning gone salon, iki rambut dikrimbut. Krimbat. Krimbat Krimbat niku perawatan apa? rambut. Lah ya mestine krimbut, nek krimbat niku perawatan bathuk. Oh iya. Ya krimbut. Ngaten iki ya ngaten iki sing liyan-liyane iki mesti wah iki sing apik-apik mergo dijogo karo bojone. Sawangen to Pak, sakmene sing kaya sembodro, Drusasana. Namun iki tok lho. Pak. Lho, sampean nyuwun sewu. Bojone sampean jenengan paringi dhuwit akeh. Sing dituku napa? Sembarang kalir to. Heeh. Online tuku Ya. kabeh. Jajanan opoe ditumbas nggih Iya, napa iya mboten? bener. Bedino ki enek kurir teko. Awake mbiyen cilik mergo mangan Iya. terus mantes dadi lemu. Heeh. Terus napa mboten? Bener. Nah, niki sampean menyesatkan bojone sampean. Lah sing bener. Nyonto kula. Sing bener piye? Nek kula entuk kaya sak yuta mamane nggih. Pamane ngono, heeh. Dalu niki entuk kaya sak yuta. Tekan ngomah bojo kula tak kei 10.000. 10.000 ki lho entuk apa? Bojo kula tak kei 10.000 sik iso nyelengi 5.000 lho, Pak. Mo- Irit, Irit nek kliwat men 5.000 ki lho entuk apa sedina ki lho. irit Pak. Bit kali suprai kalah irit kali bojo kula. Lah terus 5.000 buktine ya iso maem. Ping 3. iki mangan apa bae? Isuk sarapan Apa? tuku energen sereal. Piro kuwi? Sarapan minuman bergizi. Piro kuwi? Regane 1.500. Awan. Awan tuku Oki jelly drink penunda rasa lapar. Regane 2.000. Wis 3.500. Karek Karek 1.500 bengi. tuku promah. Mengobati penyakit mah 3 tahun Pak bojo kula nglakoni ngaten niku. Terus Wingi opname. wong bocah kok. Lho sing penting kan nderek ndedonga. Heeh. Nyuwun sewu jenengan sowan mriki nembe ping pinten? Pisan iki. Lewat alas mboten? Iya liwat. Alas sing weteng niku lho Pak. Iya ya. Lah kok kula teng mriku wau liwat ana kethek ucul Pak. Apa iya ta? Kalih anake. Heeh. Anake iku nyabrang dalan, lah kok ditabrak kali truk. Yes, anak kethek mati. Pak iki kira-kira nesu mboten? Ya nesu anake mati kok. Sabar, inawa ma'asobirin. Inawa ma'asobirin. Wong sabar kasih Gusti Allah rasa nesu ngono kuwi. Sapa ta sing nesu? Kula niku tanglet. Heeh. Lewat alas mriku wau Liwat heeh. ana anak kethek ucul. Heeh. Ditwabrak karo truk. Yes, anak kethek mati. Heeh. Lah kira-kira Pak nesu Iki jane supir truk iki matane picek kuwi to. Enek kethek liwat kok ditabrak. sabar. Inawa ma'asobirin. Heeh. Wong sabar iki kekasih Pak Sobirin. Kasih Gusti Allah, sabar aja nesu. Lah kok ora entuk nesu lho. Anak kethek niku nyabrang dalan ditabrak truk mati. Ya bapake kena nesu no. Lah bapake nesu ora? Hah? Bapake nesu ora? Nesu. Loh, sabar, jenengan sabar rasa nesu. Aku bapake ketek ngono. Lho sapa sing ngarani sampean sing ngakoni dhewe kok. Anggrek. Masa. Mas nyuwun sewu, dalu niki spesial. Spesiale apa?
selain ngrawune panjenengan Hah? saking Solo didukung kalih rawitan Dwija Budaya Nggih. sinden-sindene Ah. Kesti budaya kalih Dwija Lala dicampur Mas. Ah, iya, Dwija iya. Budaya niki ugi ngrawuhke Mbak Niken Salindri. Aku ora malah ora ngerti. Kejutan saking Bapak Sri Muryanto dalu niki dimeriahkan oleh Mbak Niken Salindri. Bisa dibuktikan? Bisa dibuktikan. Oh. Nyuwun sewu kanca-kanca. Biasanya pun Mbak Niken kan menggawe damel lagu. Lagu ya. Berhubung niki wayangan jogete saya, Pak. Apa ya? Nyuwun iringan anu Mas. Walang kekek mawon. Oh, ndong tak. Deleng-deleng. Oh iya, walang kekek. Mosok Niken Salindri karo walang kekek? Nggih Mas, saestu niki. Weh. Nyuwun sewu Mbak Niken pengawal hansip diberikan jalan monggo Mbak Nah, iya. Niken. Ya Ya. coba. Ndong tak ya. Nyuwun sewu Bu, nyuwun sewu paringi dalan nggih. Wah. Alhamdulillah. Luar biasa Weh. pokoknya begini iki. Malah ora ngerti aku lek Pak Kades ngrawuni Niken Salindri. Wah. Dalan. Dalan paling liwat. Ah. Endi lho? Niken Salindri ki endi? Mbokei walang kekek kaya bintang tamu ae. Nyuwun sewu. Ngopo? Apa salah to kowe? Niki wau ngendikane Pak Sri Muryanto niki wonten Mbak Niken Salindri. Heeh. Niki ternyata Mbak Niken Salender. Boten sewu. Mas niki Mbak nyuwun sewu Mas. Halo Mbak. Mas matamu. Kok kene wis dandan wedok ayu niki kok celuk Mas. Nggih Mbak, pangapunten. Oh bocah nusuna. Niki dawe Pak Sri Muryanto niki sing rawuh Mbak Niken. Terus, Lah kok sing rawuh jenengan niki pripun? kuwi apa ora ngerti to? Anane bengi iki aku teko ning nggone desa Suka, Suka apa? Suka Sumber Pocong lho. Mari kok Suka Wilangun. Suka Wilangun kene iki nyapa? Aku mergo budaya niki nyuwun sewu Mak Cangi. Heeh, ngapa budaya? Aku termasuk pesinden budaya. Janjian nek rame-rame. Angger iki nek hiburan apa, mesti tak parani tak sindeni. Tung Pak Camat duwe gawe rame-rame. Tak parani tak sindeni. Tung Lor Pak Dayan duwe rame-rame. Tak parani tak sindeni, Mas. Wih. Kene sinden wingi daerah Donomulyo enek rame-rame tak parani tak sindeni. Aku diantem wong sak kampung. Lah nyapa? Sebabe. Lah wong kepaten ya kan Mak Cangi. Kleru. Mbok kowe melu mati pisan. Kowe gawe pengalaman lho, ora bendino. Aja ora kena nggih pepet-pepetan kok malah nek badane. Niki ora iso mati, Pak. Ora iso mati. Nggih. Sebabe Kenapa to, Mas? Yo anu KTP ini seumur hidup Mak Cangi. Oh, iya awet seumur itu. Wong sing ra konsisten iki kowe. Nyuwun sewu sampean iki kok iso sing terawuh iki Mbak Niken kok iso sampean iki duwe jeneng ora? Aku to. Duwe asma apa? Lah nek piantun kene iki daerah Malang, Kalipare, Kalidawir, Kali dawire tulung agung. Wis pokoke nek kaline lho pokoke tak suwebone kabeh. Dawir agung bener. Piantun kene ada pepatah mengatakan tak kenal, Maka tak kampleng, tak sayang. tak sayang. Ditepangke asmane sapa, mijil saka ndi? Jenengku iki ora mung siji, Mas. Soale aku ning omah iki sosok nyambut gawe nyuwun sewu niki Mak. ah piye? Sosok aku kan ning omah iki ya sok nyinden, Heeh. sosok penyanyi campur sari. Oh, sampean yo pesindian to? Lho piye ta? Yo penyanyi campur sari. Campur sari. Lah, masa ya campur telek bareng ya? Penyanyi campur telek yo Aduh. nyapa, Mas? Ya ampun nyamuk, Pak. Piro? Lapangan diakeh nyamuk. Ya pancen ya wajar main ning lapangan, Mas. Iya. Paling gak Pas awake dhewe iki anu tepangan. tetepangan. Nyapa, Mas? Ya ampun, laler, Pak. Lalu. Anu Mbak Lurah benjing-benjing nek saderengipun pentas jenengan fogging riyen. Kersane mangke kesehatan terjamin dadi Betul. heeh, Mas. Kula pinangka apa, Mas? Tekek, Mas. Tekek gundulmu kuwi.
Mosok sinden kok kerambatan tekek. Jane aku ki apa sinden kok kebun binatang. Sik cilik. Lah mosok semau nyamuk sik wajarnya kok tekek nemplek ning pipi. Ora salah sing ditepangne sapa kono. Nek aku penyanyi biasanya campur sari. Heeh. Biasanya jenengku Litiana. Apa itu Litiana Lamborghini Cappuccina. Jenengmu tangemu Lho, model-model saiki lho. ya tapi koyo jenenge mobil kok jenenge kopi. Lho lah iya. Litiana, Ballerina Cappuccina Lamborghini. oh itu nek jeneng penyanyi Penyanyi dangdut. Iya. Nek upama melu wayang niki Ya, sinden. wayang biasanya kan aku nek celukane Liti. Heeh. Tapi nek nggih gelungan iki dipanggil Nyi Liti. Ya apa? Suwe-suwe lambemu tak setrum. Kok mbok setrum piye to? Piantun kene iki piantun religi kok malah ngomong saru. Jeneng jenengku ki celukane Liti. Liti kok iso dadi nyiliti ku piye? Gandeng anakku ibu-ibu sinden. Contone lho, Mbak Dwi ki nek wis kagem sinden iki Nyi Dwi. Oh, Mbak Putri, Nyi Putri, Mbak Kori, Nyi Kori, Mbak Punjung. Nyi Punjung, Dadi nek sinden kuwi mesti ngarepe gawe Nyi nek dalang. Ki, Contone kaya Ki Dwijo Kangko, Ki Purba Asma, Asmara, Kiamat, Kiamat Sadikin. Dalang Solo Kiamat Sadikin. Kiamat sapa? Amat Sadikin. Lah ya Ki, ngarep Ki. Oh, dadi nek dalang kuwi gawe ki nek sinden. Nyi Dadi nek jenengmu Liti, dadi Nyi Liti. sing nyiliti sapa? Ya Pak, anu Sri Muryanto. Tawapuk pisan. Lah kudune nyuwun sewu Mas. Piye? Kudune Pak Sri Muryanto ini kan nimbali panjenengan. Ya bener. Bintang tamu tertera Ya. Andi TBCS. Heeh. Kudune CS ki kan Cak Slendro. Ya. Ya apa? Ojo salah panemu. Kok salah panemu piye? CS kuwi ora kok Cak Slindro, Lah apa? tapi Cak Sandirono Junior. Ngono. Kok Cak Sandirono lho. Wong wis almarhum lho. Almarhum. Almarhum. Nyuwun sewu pesindhen apa penyanyi jenengan Ya iki? iki ya sosok nyinden, sosok nyanyi Mas. Bisa dibuktikan. Lho pripun ta jenengan? Nembang apa coba? Lah jenengan ngersake napa? Lah napa-napa saged-saged panjenengan. Rawon? Lho. Soto? Sinden, nyinden ora mangan. Beh. Nyapa? Melu aku ning guru delok ya. Arep nyapa Mas? Tabakne truk iki lho. Mas Kangkol kuwi ndawuhi awakmu kongkon nyanyi nembang. Lah nyanyi Kaya ya sinden biasa. kondang iku tau ngetutne sapa wae. Lho ayo aja ngenyek to Mas. Lah aku ki sapa ae dalang-dalang kondang tak tutne kabeh to. Contone Almarhum Kinarto Sabdo, almarhum. Jogja almarhum Ki Seno Nugroho, Almarhum. Ki Entus Susmono, Almarhum. Ki Haribawono. Almarhum. Kabeh tak tutne Mas. Setose mbok tetne kok wis almarhum kabeh. Lah pancen aku sinden Pak Geblok kok Mas. Dadi dalang sapa sing tak eloki iki mesti ninggal. Sing bar mbok eloki mesti Ninggal. sah kuwi. Sah. Siap-siap ya. Oh cangkeme ora mati. Lah iki terus dalang sapa kenembang Mas? Nembang ya. Maksudnya ki ninggal ki pari pentas kini ninggal mulai. Oh, Ora mungkin nginep ning kene terus. Oh masih iya. mulai. Mulai. Anu ilmu Alah. Ya apa? Aduh, Pocong, sayang. pocong ketoprak. Iya iya pocong. Ngono Iso ora ketoprakan iso. Lah niku panganan kula dereng lahir pun nembang niku lho. Weh. Iki dilenggahi para senior-senior anu lho, ngesti budaya lho. Lah ngesti. Iki ngesti budaya ngerti sing mimpin sapa? Sapa sing mimpin? Ngerti apa ora? Sapa? Ya Wanto Grup. Lak wanto lak lurahe Yogo sing duwe sing kagungan Sing duwe ya ramanipun Mas Kangko. Mbah Syukur to. Sukran. Sukran Syukur syukur. syukur nyukur Ayo, awakmu. Syukuron Suwondo Mas. Syukron suwondo. Mbah Syukron Suwondo. Ojo ngisi-ngisi lho ya. Ora Mas. Caplon ditengane Mas. Lah sakarep pelok pindro aku sisa kabeh. Ngilmu. Dar. Cangkeme cocok nih gitar. Sing biasane Mas. Sabro. Ngilmu iku aduh sayang moi lawang kowe sing marai jangan
sakit, Bu. Ya iso to, Mas. Alah, bocah kok ayu deh. Ini sinden klasik. Wah. Tepang kali Mas Dar. Alah iki dar gombes to. Dar gombes. Dar nopo? Daryanto. Dar. Lah yo Daryanto gombes ngono lho. Tepang ora. Yo kenal to. Ketok iket mau kok lirak-lirik ngopo? Lho ki dhisik nglibet karo aku to, Bu. Apa iya? Lho piye to? Lah Dar iki aku iki karo Dar iki gandeng 5 tahun, Mas. Lho. Duwe anak siji rane ndase. Anake cilik nyenil lho, Mas. Nek Mas Dodok. Mas Dosen. Alah kuwi aku bendino dijak ini hotel ae, Mas. Tahu to? Lho njet to, Mas. Aku malah ngerti ya. Teng Solo niku alah niku nglibet seminggu kula dinepne teng gone anu hotel mriko. Heeh. Seminggu ra diapa-apakno. No hotel larang loh Mas. Sedinone paling gak iku 1.200 kamare. Lah iya, Seminggu, Mas. diapane ning kono? Ora diapa-apane belas, Mas. Lah terus Akhirnya aku tombok bayari hotel to, Mas. ya kelakuan lu kaya Banyak kurang ajar. nyuwun sing apik karo Pak Dodok. Ning gone anu barang ngono yo kuwi lho Mas aku. Nyapa? Dinepne ning hotel lho. Lah kok sing jarene karo dar iki sing kuwi nesu-nesu ngopo? Ini kan usaha Mas. Usaha. Kayak apa buka potong rambut apa? Potong rambut ngisor waru. Terus lah kok nesu karo dar ngopo? Lah anu karo dibusek lho Mas. Apa sing dibusek? Warune dibusek. Terus? Akhirnya kada potong rambut ngisor. Jadi entek tak cukur. Ngono tembang sing apik. Nano. Ya. Ngilmu. Sampeyan ya? Ya. Ngelmu. Nyapa kok marahi bareng. Koyok sinden ora profesional lah mbok bolak-balik mbok marahi. Engko nek selarasmu kleru. Lah iki kabeh iki siswaku kabeh. Loh, Mbak Dwi. Mbak Dwi, Harapan sinden idol. alah lagi sinden idol. Loh, iki sesuatu. Aku bisa KDI, Mas. KDI apa, Mas? Ketua Dadu Indonesia. Tak kira kontes dangdut Indonesia. Boten. Yo anu anggotane yo coro barang. Wah, iki kabeh muridmu. Kabeh iki muridku, Mas. Mas sampean pinter. Sing ngomong sapa tak tapukane? Lah muridmu kabeh. Aku goblok to, Mas. Lah nyapa? Lah disedot kono akhirnya jero kopong, Mas. Oh, ora ana isine. Ora enek isine belas. Ya ora apa-apa sing sabar. Wong utekku saiki tak ganti kok, Mas. Apa to kowe? Nyapa? Lembek rogoh wong bunyi. Kowe ro kowe wis aku ngongkon maju diajak. Ngene iki sing ngrungokno kaya radio kaya pah kesindene wayu. Oh ayu-ayu cinden iki lungguh karo kancane lungguh ngisor ngadeg kaya ngono. Ya ora iso to, Mas. Lah nyapa? Lah aku wis timbang kon lungguhne aku wani mulih, Mas. Lah ngapa? Lah aku nate pengalaman nih. Piye pengalaman piye? Kali dalange kengen lungguh campur sinden. Heeh. Akhirnya kula praktekne lungguh mak tek mak repet. Nyapa? Kancan suara tus. Apa ki sing bledos? Sesuknya nek nyinden mbok sadurunge nyinden digecek wae. Ngono ben ra marai. Macange. Apa? Lah kok digecek. Lah iki senengane arek-arek. Arek. Arek-arek to arek bodek. Ngono kok lenggah karo kono. Yo ora iso aku yen gelem yo ngadeg kene ae. Lah nyapa kok ora gelem lungguh? Heh? Ora gelem lungguh ngapa? Lah iki lho dina kelungguhan iki lho. Nembang. Nembang. Sing apik. Tak pira Mas Dar? Dar. Ngilmu. Pas. Sampe tadi. Pas. Mas Dar. Ngilmu. Sing enak Mas. Anu ting-tingane. Ngene enak tak paringi. Bapakne Tak bapak. lewek. Lho. Piye to ki Piye to? Lah kene iki penak no. Wong kene iki tanpa iku lho Mas. tanpa apa? Tanpa efek samping. Yo ora enek apa ku efeke apa-apa lho Mas. Wanita istimewa. Istimewa. Padha karo sego goreng biasa, iki sego goreng biasa, iki sego goreng Istimewa no. Sinden biasa, Sinden istimewa. bedane apa to, Mas? Lho nek biasa kuwi anu ora enek ndoke Mas. Nek sego goreng biasa, Ora enek ndoke. Nek sego goreng istimewa tengah mesti enek ndoke. nek sinden istimewa, Ya tengah ya enek ndoke to Mas. jare wis meledos-ledos mau. Tukul nek tukul. Wong kuwi anu sosok terubus dhewe. Opo kowe pancen. Langsung apik no. Ngilmu iku kelakone kanthi laku titik balik kamar masuk. Lambemu tak cor lho sesuk. Lah nyapa kok nesu? Pocong iki
lagu api-api kok mbak ora tarik kok ngono. Lah iya pocong ta, Kowe Mas. ngerti pocong ora? Pocong. Pocong teko pitik walik. Ya contohnya. Ngilmu iku aduh sayang moi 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 lawong kowe sing marani jangan Lah iya. kempul ngun kempul Mangun. Mosok mangun bareng. ora celuk ade to sing ate Ngilmu iku Kelakone kanthi laku pitik balik damar tangkeme rusak ngono iku warane bola-bali kok ngono kok ora bosen kowe ngene iki lho ra senengku ngene iki lho. Ngopo? Kok ndase iso diklonthok iki lho. Lah ya sinden kok diklonthok kaya rambutan. Lah klonthok wae lagu ape-ape dirusak-rusak. Nek ra iso kreasi klasik mbok kayak musik kae yo ono. Lah kowe kok iso nglothok ki ora ngerti sejarah. Apa? Iki nyuwun sewu Mak. Apa sejarah apa? Riyen iku kan anu wonten sejarah gelungan. Gelungan. Nggih. Niki riyen kan warisan saking bapak. Ya warisan bapakmu Sandirono. Mbah Sandirono riyen nggih macak wedok. Heeh, ya. Akhire bapak ninggal. Gelungan iku direbutne kula kalih TB niki. Ah iya iya. Geger kula Pak. Tuban geger Kula kalian iki Kakang Ngadi rebutan. wah gelungan Weh. nganti dipisah Ronggolawi. Blak, dipisah Ronggolawi teko Indra Katong sampai Brawijaya teko misah wae dhewe. iya terakhir kayak ipin-ipin sing misah ya. Lambe dirungokno. Kowe apa ora ngerti to? Ya apa? Katiasane Alah gelungan kayak ngono kok ana lho kakiasane. kuwi gelungan bukan sembarang gelungan. Ya apa? Sapa wong sing nganggo gelungan kuwi mesti joget, Mas. Sing nyekel gelungan kuwi Mesti joget. alah ra percaya. Lah kowe ora ngerti percaya, kowe ngerti ora entuke iku ning ndi? Teko ndi? Segara Kidul. Kuwi sik ngidul neh, Mas. Segoro kidul sing ngidulne daerah ndi? Ya pokoke daerah Australia to. Mas. Omah ngono dijiko ngono. Nek ora percaya tak buktekne. Deleng. Percaya apa ora? Gelungan ini kita sing gawe Mesti joget. wek iki tenan. Tenan Mas, aku ora anu Dadi ngapusi begitu awakmu. plek langsung joget. Joget. Ora percaya. Anu wong kene ini ora kowe nek gawe ora yakin. Dadi nek sing gawe Mesti joget. kuwi tenan lho. Tenan kowe kudu yakin. Lah sepurane aku ora ngerti katiak nyuwun sewu Mas. Iya iya. Iki Kita disutrekne ketok kuwi. Gelungan ajaib. Dadi nek iki digawe mesti mesti joget. joget iku tenan. Iki gawe kok sing pas ngono lho. Kaya piye to kaya piye gawe kaya piye. Ya ampun, ya goblok ora. Gawe ngono. Loh, Ora joget iki ya. ora. Pokoke nek ucul ya ora. Oh, dadi nek gawe saestu Mas iki. Nek digawe cobi kula sambil iki. Dadi tak. Aku sak lirang ati setelah Lho lho, piye iki nek tenan nek ranggone Pak Sri Muryanto. Iki suwe-suwe rusak gelungan kuwi malah. Boten ora nyuwun sewu Mas. Apa? Jenengan boten pirsa lho. Ngapa to? Sinden iki Nadianto iso joget, iso nembang ning gadah katiasan lintunipun. Apa? Semua anggota tubuh niki iso dadekno alat musik. Ora usah mbok pamer-pamerne, Mas. Engko tenan ku nek sisa wong kene ngerti, mesti nanggap aku ijen. Napa kok koyo iso norek lagi ku. Lah iya pancen aku kan anu sak sinden, sak nembang, sak alat musiknya to, Mas. Kok niki nyuwun sewu Mas, jenengan jarang pirsa to. Urung. Lah nek pemusik katen niki nek ketekan niki minder. Minder. Weh. Awakku iso muni. Nggih nyuwun sewu. Ambek diparingi kuping irung paujengan niki sakit musik Mas. Weh. Nek kula jabut iki nih. Tet. Tut. Tot. Tuluk. Kok iso ya? Lah nek ngesti Kok iso ya? budaya karo niki pedhot. Alah lembak duwe ra iso. Alah ora iso. Ora mungkin muni ditet. Tuluk ora mungkin duwe. Dadi
Dadi wah niki nek di jewer niki deh. Kuping matamu. Kuping. Ya kok gulu mencik. Ora ketok aku. Nek di jewer niki Tet. Tut. Tot. Dung. Tuluk. Tuluk. Wis iku. ora mung gelungane, Oh iya. herniane ya kantun. Hernia. Niki didamel laku nggih saged. Gigi gawe nembang ya iso. Nembang saged. Ya coba. Nah. Lagune apa, Mbak? Kira-kira. Pelok. Pelak, Mas. Belok. Nah. Tet. Tut. Gung. Tuluk. Ditesek ya sarunge nembang ya. Nembang ya. Nek matur sik to. Pelok Mas tet. Ikune gendere tut. Apa ta ngomong Susu lali to lho. Nek wis nyanyi nembang lagi tariken. Kok lali kowe. Sing lali sapa? Ngomong sik matur, Mas. Sing enak Mas. Kan iki lho Mas, lali janjine Mas. Lali janjine, Mas. Dina Minggu gitu. Dina dung. Tet sik Oh, cecek to. Iya. ora anu urut awakmu. Dina Minggu sing tak tungtet. Aku ngatut ning tawang matot ai ket ai tut ngagung ger tolok. Iso lagu apa Mas iso. Niku tasik lambat, cepet nggih saged. Cepet ya iso. Saged. Dina Ming tolok tak tung tet tut kutot tet tut tut Iso cara aku iso. Lah cepet kene Cepet urung Mas, nyanyi. iki cepet Mas. Ojo sini. Dina Minggu sing tak atung tet aku ngatut ening tot awang tot ai tet ai tut nganggung ger tolok tet tut tolok tet tut tolok Mas kok pakai tolok Kae. Aku biamu iso apik lho. wis kowe golek gandengan liya ae ora Tuluk. model iki kowe anu mbok jak gandengan pisan iki malah haus lho Ora cek iki lho. wong edan wis golek gandengan liya Nyanyi musik. rumah saku kok iso kene iki Kene, di sia-sia Dampingi penyanyi apa ora? Eh? Dampingi penyanyi ya ora? iya to kene iki Komposisi. ben anu ngerti tak contoni piye to nembang sing kepenak Wah dicontoni sih. Musik J. apa Contoh deh. gamelan? musik Musik apa? Kuncinya apa? model anu niku lho anu sket anu niku lho Seket apa to? sing joget-joget niku Velocity. sket ya iya ki lho lagune skater Mas Statue. tuluk Bisa tak ya iya to iso statue lagu sing saiki heeh ya. no Sabar Mas aduh abang bukan maksudku begitu masalah statue bukan berarti tak makur jual mahal dikit karena bisa coba kasih effortnya saja kalau memang cocok bisa datang ke rumah Yo. atekmu tekku tokno tekku mereka tekmu saiki wis mambu Statue tekmu. lah yo nek statue kuwi Inggrise nek Jawane tekmu Bang Raja nyambil segala Mas. Ya bunjung. Bunjung. Ya disupati musik. Ayo Mas Jaro, kename. Yo. Yuk, kayak mau berpacu dalam musik.
Monggo dipun rapi. Ya, Mas Andi. Nggih, Mbak Punjung, wilujeng dalu Mbak Punjung. Selamat malam Mas Andi. Alhamdulillah, sewanten kene Bapak. Sukawilangun. Iya. Kok Kuwi khusus aku tolok-tolok. Punjung. Ora kena jane. Rumahku Kira anak tuluke. Rumahku tak koluk-koluk. Wong edan. gandul. Iki. Tolok. Jajal aku Mas. Suarane beda, Mbak. Jajal aku Mas. Nek iki suarane piye? Nek kuwi yo anu kurang ajar. Aku jajal ya. Ojo. Bisa aku. Ojo. Anu Mas Delu ta lho. Arep jajal apa? Jajal sing tolok lho. Pak Canggih. Anu Pak Srimur ya to, mboten nonton kamar elek-elekan to, Pak. Arep apa? Lah ki arep jajal tolok-tolok. Nah, Mas Siti apa? Wis to ki wong edan. Punjung penasaran. Kuwi arep jajal pengen jajal kuwi. Lah ya Mas Delu ta lho. Wis to sampean ki ditimbali. Wis kok gratis ora mbah bayar karo aku. Ojo. Wak nek an mbok tolok-tolok aku seneni ready bilung. Wis tak antimo kaya mau turu wong e. Nembang. Iki diaturin apa Mak Canggih? Nembang no. Bebas. Lagi mau rumah tutukne lho lagune. Lagu-lagu Dino minggu rumah tutukne. Velocity. Velocity yo kena. Kunjung. Iso apa piye Velocity? Lho, sing kuwi lho. Tak pernah ki lho. Lagu Mbak Mas nadane Mas. Tak Kowe dicocok le rada kok. Nah, iki lagu ning. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Ra iso kowe, ra iso kowe. piye? Aku ora ngerti Yo iki. anu bareng ngene iki. Anyar, piye? Anyar. Oh, piye? Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Piye? Tak pernah. Aku warai. Iya, iya. Telu. Tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. harimau. Pakai coba. Misal anu. Ini aja Velocity. model ini. Nek biasanya kan kari maning. Heeh. Lawas Mas yo. Anu kuwi tak kono Mas. Oh iya. Tak Nek sing kari maning. Kari. Kurang. Yang manis ngombe yo gula lho. Tambahi gula. Nek iki piye iki sing anyar piye? Iki anu sing iki sing model hari kuwi. Niki Mas dengan pesane Mas. Ya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau Malaya. Bisa. Sangat maju mereka Mas. Nah, Ben ngerti ya. Nah, Dalange ya kudu iso anu velocity Mas. Iso. Ojo ngomong velocity. Aku tolok-tolok kayak iso. Kene Jung. Tolok-tolok kena aku Jung. Tak kan nolok aku. bojomu jangan ditolong-tolong iki lho. Kelakuane ngono ki. Mas. Tak omongi ra kena lho arep. Aku gelem nolok-nolok sing ngendang Mas. Iya. Kuwi bang sing ngendangi bang tolong-tolong ngene bang tolong-tolong kan mesti terus ngene. Mau webes kabeh. Lah iya. Aku mau. Iki lho velocity lho. Iya Mas. Tak pernah ucap hello pergi kau Sik. Sampeyan ngerti harimau ora? Ngerti. Harimau kok ngene ya apa? Iki welut. Woi. Au. rodok keren. Aku biasanya orang ngene kok. Kali kon. Ngene. Yo. Mbak Dwi. Karo tolong-tolong. Bojone sampean karo kakian dolok-dolok. Mbak. Kan tolong-tolong. Ayo jenengan praktene. Yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Ngono. Iso aku. Aku sik kowe kan iso Iya. digendang aku kok Mas Kangko. Iya, iya. Sampeyan sing nyanyi ya. Oke. Tangan loro Mas. Yo, tangan loro yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau Malaya. Sampeyan lagi ayo. Nyapa? Iki koyo mau. Iso no. Saya jeneng Iki anakku. Ijen. Oh iya. Ijen Ijen, Pak. Pak. Ya iso. Tak pernah ucap hello pergi kau Sik. melambai. Iki
macan iki lanang ora banci. Macan Iya. iki macan kereng. Oh iya. Macan. Lah kok cara kek. Iya, iya. How. How. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap. Hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap. Hello pergi kau melambai. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap. Wis to, Jam. Urung-urung ini. Urung wayahe, Pak. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap. Wis tak tuwa kok. Ya apa to sampean lo sing apa to? Kowe liyane pisan aku suruh ping 5 lho. Sampean pengen harimau gitu. Heeh. Sampean pengen piye? Hah? Harimau, harimau. Arep malih. Iso malih. Kok malih? Makanya latihan diambak kali Mbak. Iya. Latihan iki harimau kali uluk-uluk. Jadi bar Iya. harimau, harimau. Langsung uluk. Mangga Mbak Punjung ngaturaken menapa? Nggih. Ya ora ana pamundhut to Mas Andi, bebas dadi lagune. Oh, bebas Jo. Sing campur sari. Gak melas plus musik. Untuk menghibur semua masyarakat yang ada di Sukowilangun. Apa lagune, Jong? Manut, Jong. Sing lagi ngetren sakniki nggih. Mas. Apa? Tren. Lagune apa? Gigis. Hah? Gerigis. Oh, grigi. Oh, Gergis. Nggih, sing naik kono ku lho. Oke. Tapi sama lucu lek karo Mas Andi gimana karo kono. Diomongi melok aku ora percaya. Wes tadi itu Mas. Oh, cocok aku. Iki lab lho, lab lho. Lepe sopo? Mas Kangkot Dwijo Laras ora lep. Bijolan Indonesia Ora lep. musok to, Mas. Ora lep aman. Mau nih YouTube. Ah, ora Dwijo. Oh, yo aman nek ngono. Aman. Aman. Tapi- Lucu lek karo iki sampean. Tapi YouTube lokal sing. Iki kan nonton bareng. Iki kan kudune aku iki gak iso iki mau. Napa? Lah aku seneng kono wis dienteni arep dijak mabar. Lepo PUBG. Mangga Mbak Punjung. Yuk, maka. Eh, Ya, musiknya. Ya. Yuk. Yuk. Mereka wonten Mamundut Mas TB karo Iya, Mas. Mas Jengki. Nggih. Wilujeng dalu Pak Kangko monitor YouTube Dwijo Laras Indonesia. Oh nggih. Saking tulus warung Tombo luwe Cikarang. Nyuwun lagu ayang-ayang. Nah, menika transfer 700.000 matur nuwun. Ugi saking Pak Joko Pilang Kenceng ing wonten Madiun. Nggih senengane lagu Lestari. Nah, nggih. Nyuwun Mas saking Taman Sari, Boyolali, nggih nyimak saking griya matur sembah nuwun. Ugi menika assalamualaikum Pak Kangko, waalaikumsalam. Saking Pak Inandang, Gemolong, Seragen, nggih, live streaming nggih, nyuwun Lestari, nggih. Menika pamundhut Lestari Mas TB karo Mas Hengki. Lestari nggih. Lestari. Ah, nggih. Ingkang ngaturke sinten iki, Mas? Sapa kuwi? Dua ya. Kali, Monggo kali. monggo. Mbak Kori karo sebelah Punjung sapa asmane? Mbak Kori tenan. Nek. Mbak Tika. Tika. Suarane Mbak Kori tenan. Nyapa Mbak Kori? Lho piye to suarane Mbak Kori apik. Wah, ciri khas. Biasa puji-pujian ning langgar Mbak Kori. Ora ana hubungane karo nembang ayang-ayang karo puji-pujian. Cito, ndasmu kok iso mbeluk iki jane. Aku tak gilungan ya. Aku supir tak gilungan. Ayo. Kalau Mas Engko ayang-ayang Mbak Putri karo anu, sebelah. Mbak Tika, Mbak Tika. Nggih, Mbak Tika sih karo Mbak Kori yo. Ah, ya. Iki Lestari sike. Support musik Pak Coro, yo. Nah, Mas TB. Nggih. Ya. Selamat Kori karo malam. Mbak Tika. Pamundutan saking sinten, Mas? Saking kanca-kanca saking Madiun ugi saking Jakarta menika keh ingkang monitor. Nah, mau TikTok-e mandek mergo kebenet. Ya wis ora apa-apa. Esuk lek urip neh. Nah, nggih, matur sembah nuwun. Masa Garape gamelan tas musik. wow TikTok kebenet masuk gara-gara tuluk-tuluk. Heeh, gara-gara tuluk-tuluk ku mau. Niki wau lagune napa? Lestari. Lestari. Disebut, nggih. Saking Saking
Pundi niku wau Madiun kalian saking Jakarta ugi. Oke, niki ugi wonten awala, Mas. Wonten surat nggih, monggo. Untuk dalang Mas Anem Dwijo Kangko di Nggih. tempat mengucapkan selamat kepada Pak Lurah karena sudah menikahkan putra-putrinya, semoga sakinah mawaddah warohmah. Amin. Amin. Minta lagu Lestari. Sami pamripun. Niki ugi wonten pamundutan selamat malam Ki Dalang Ki Anomali. Anem Dwijo Kangko. Salam tujuh kangko. Tasis tunggal, Gede Mas. Lestari. Tasis tunggal. Nggih, saking Salam kagem Mas Hengki utawi Nyiliti. Sapa to? Ya paling penggemar. Alhamdulillah dangu mboten panggih Mas, sampean ketok lemu saiki. Oh ya matur nuwun. Sapa to, Mas? Ya paling ya gendakanku. Alhamdulillah sakit pinanggih teng mriki sampean saiki malah sombong to Mas, cepet dadi dagelan kondang wis lali karo aku. Biyen ketok apa saiki ketok apa. Iki sapa to jane? Oh, lah kok ngelok-ngelokne ta, Mas? Lah nyapa to? Kuwi entuk surat apa iki? Ora ngerti sing ngene aku. Lah kok ngelokne sombong dan kurang ajar kuwi. Boy aja kaya ngono to Mas, glembeng-glembeng roti-roti biyen-biyen saiki. Sampean karo aku kok kaya ngono wis lali karo aku. Sampean biyen sing mulya niki aku kok sampe kelakuan. Oh, lah kok ngungkit-ngungkit. Boy aja kaya ngono to Mas, sampean ku mbok aja ngino karo wong wedok. Nadyanto aku ki rondo ning aku ki aja mbok sia-sia. Nek pancen Gak terima. rumangsamu sampean apa mbok eling sampean biyen dadi wong ra duwe dagelan sik rong kondang baru saiki wis duwe. Ngenyek. Lah rumangsamu apa aku ora nelongso mbak gawe koyo ngono Mas mbok eling Mas Hengki. Sampean iki saiki sapa? Kok omong iki? Mbok aja koyo ngono to Mas. Aku biyen tak tresno karo sampean iki ngopo kok mbok sia-sia. Rumangsamu kelakuanmu apa koyo ngono. Mas Hengki, sombene kok aja koyo ngono Mas yo. Aku iki sapa? Wis dipangan bareng kok sepangga omong. Aku apa? apa? Ya, Lagi napa Mas? Diatur Ah. Lestari ya. Lestari, ya. Gedi Purbo karo kendang Jaipong. Ya, coba kaya apa. Lestari, Mbak Ori. Nah, iki mau bar dipung dangdut. Monggo, Cok. Lestari, monggo sugeng midhangetaken dados. Samboyo, Bro. Siram murah
Yo iki wis rampung to, Mas. Heeh. Udah aturke niki wau. Nggih. Iki tembangnya apa mau? Lestari, Lestari. bablasne ninggal Tinggal katresnan. katresnan. Nggih. Wah. Lagu loro dadi siji. Nggih. Pikantuk salam, Mas. Saka sapa, Mas? Saking Rama Widodo monitor kali Bunda. Oh, nggih Rama Widodo. Insyaallah mengko Juli wayangan wonten ing daleme Rama Widodo. Kepuh Kertosana Nganjuk. Nggih. Ugi angsal salam Saking sinten? saking Hotel Kalimantan Selatan. Oh, neng Bukit Mulia to. Bukit Mulia. Ah, tanah laut Tanah nggih. laut. Kayak kok ora melu nggih ben kae. Apa? Kowe. Tahun ngajeng. Oh, tahun ngajeng. Iya. Ah, ya, Mbak Putri karo anu. Sing urung Mas apa? Lah niki lho kalih niki dereng. Lah niki dereng ya. Ah, ya. Kalih niki dereng. Ya, iki spesial pamundhut saka Cikarang Jakarta yang setiap malam selalu monitor terus yang meni transfer rek nyuwun lagu. Mas Tulus Cikarang. Lagune ayang-ayang. Weh, ayang-ayang. Yo, kaya ngapa? Diaturi jumeneng support musik Mas Joro. Yo, kaya ngapa? Waranggono Ngesti Budaya Blitar. Wah, Ya. nom-nom kabeh sakniki. Nggih. Niki sing mau sing menang Sindian Idol sinten? Ya kuwi Diva kuwi. Diva. Wah, luar biasa. Ya sampean derekne Mas Kangkel Duk ya. Penak wis larang. Aku jane yo melu to, Mas. Awakmu Sindian Idol? Sinden Idol aku melu nggone anu Umes teng mriko to. Unes. Unes. Umes. Lah kowe entuk juara ora to? Nggih telat kula Mas. Telat mlebune. Nggih. Pas daftar kula kan daftare teng apotek niki. Ora gathukno. Kowe nyontek kowe daftar oleh apotek. iya. Mbak Putri Tembange Jeng Dalu. Ding dalu Mbak Putri. Bulurah menika. Bulurah. Mas. Bulurae. Nyiliti. Alah. Saniki sibuk Pak usahane. Sapa? Sukses Bulurah to. Heeh. Saiki wis campur sari. Campur sarine sapa ngerti iki ning ndi. Sapa nanggap. Sapa ngira. Sinten-sinten. Nggih. Sapa ngira. Sing niki sinten asmane, Mbak? Oh, Mbak Ida. Lah iki yo Mbak Farida. Mbak Ida, Mbak Ida. Ya. Wah, kaya kembar nggih. Rajake saya Mbak Putri. Niki lho, lawak loro digatokne Kakang Adi iso suwi-suwi iso mbledos lho iki. Mula jenenge diganti wae. Ganti napa, Aja Pak? Andik TV karo Hengki aja. Gandeng Kakak Adi digawe jeneng sing mirip. Kae si polos, iki si pilis. Sipilis. Tuk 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 tuk. Jane yo lucu cocok loh ngene iki ya. Anek Kowe rejarjane krungu apa ora to? apa? Jenenge iku nek apik di Dijenakne dalang ki paling gak jeneng ki mesti iso kondang berkahi. berkahi. Gandeng kula niki kakak adik jenengan paring asma napa? Si polos karo si pilis. Si polos karo si pilis. Rumangsamu apik. Wis seneng nek si pilis. Kula raja singa mawon. Kowe parah. Lah mosok si polos karo si pilis. Ya, Dagelane penyakit.